Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, ketemu lagi dengan Bunda Channel pada kesempatan kali ini. Bagi yang lainnya saya ucapkan terima kasih. Semoga diberi rezeki yang banyak oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini keseruannya lagi ngandok di pom. Ya, yang mau ke kamar mandi monggo. Timbang ditahan engko masuk angin nih. Ya. Buatan usaha ke susu mbak minum, sabar. Nah. Pripun, Mbak? Asam urat, Pak. Asam aurat. Wisan lah wis rong tuwek wis bodho. Man. Deloken buri. Layani wong akeh. Dak. Bu Nurul. Nah, iki artise tladeke. Artise iki Puma Trans tladeke. Sik ngenteni sabar. Wes melayani ibu-ibu cantik iki. Ibu-ibu nenek-nenek menolak tumae wis ngene iki lho ya. Lah. Nah, kata Sriani nggih Bu Nurul. Kali tahu Mang salaman. Nah. Malah karo Reoni akhire. Lah, Reoni. Akhirnya kali Reoni ya. Makmi barang orang. Akhirnya kan masa Reoni. Wes. Yang mau bakso ini lo cinta. Man. Lihat tak tekan nih kok Man. Nah. Sing cilik salman tok. Ganteng dhewe kok Enak daging. Ki santri apa urung? Semak lilin ini wis apa urung iki? Antri para mama. Ya mak wis plong. Suasana di pom. Lek santri purang lek. Aku kari dhewe. Nyapa apa bukan golek ya aku. Kurang sitok Aja kurang ajar ora kowe mitik dolan. Ben iki lho iki lek kuwi masa kecil kurang bahagia mitik lho. Piye iki konsepnya iki? Lah.
Ah. Ya kademen sikilku. Yo ngene-ngene berarti. Ah, oh pom lo ceret iki wisan ya. Nganjuk. Apa? Ngono ya. Waduh ngamburi. Ala padha ae. Aduh ngamburi. Wih, kersane ngalah Isa nggawa kasut. Karo kasut yo karo adem. Kasut waduh aku tak tekeno. Kademen, aku sik mlaku engko bar ngono wis karek ndorong wis pengajian. Iki wong-wong sik bodho-bodho. Oi. Apa? Siapa karapan kene bisa Ora direne nang jero bes ae lah nang jero bes. Anu wektunya. rene. Lah sik iki. Nih, wisata religi Jawa Timur lingkungan perapatan kita ke barat. Lah, iki. Nanti baju di. Wah. Sal. Larep munggah nglumpuk. Iki sik bodho ura. Kalau ceret. Oh ya, oke. Sik mak lele ini kaya artis sik gen macak gen glowing. Lah, iki lho. Wis. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini. Iki ning ngene, Mak. Sampeyan rono. Lah. Oke, sih.